Lawai madang dina iki pengiritan bes mung tempe diketok-ketok terus diuyahi kei banyu terus diulet-ulet digoreng bes digoreng nganti mateng rupane kuning kecoklatan utawa golden brown kaya ngene iki terus dientas gerok-erok. Lah sisane lenga go goreng tempe iki mang bes cemplungi lombok bawang brambang karo nantrasi iki digoreng nganti mateng. Lah nek wis terus disaline nggone cuek kei uyah penyedap karonan gula bes. Lah ben makin seger bes dikei bimbing uloh rasa akeh loro wae engko nek kakean mundak kecuter lambene. Lah kok ngono terus diulek nganti lembut lho bes. Lah nek wis lembut terus tempene sing bar digoreng ki mang dinyet-nyet tawar karo sambele. Lah ben makin seger terus dikei kemangi. Lah terus selapane ngene iki kakamber bes. Lah wis dadi iki sarapan karo sego anget-anget ngene iki lho Mas yo adang sak wakul to panggah entek bes. Monggo dijajal le.